kebakaran selur, selawar-awar selur. Tahu bodi motornya kan anjir. Kebakaran selur. Desa Selawar-awar rumahnya Pak Saniman kebakaran menghanguskan 3 rumah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Menghanguskan 3 rumah. Ini kono te balik mana? Aku bejoku aku. Mari kita dulu. Menghancurkan 3 rumah. Kebakaran, siaran langsung kebakaran. Astagfirullahaladzim. Siaran langsung. Desa Selawar-awar lur. Jalan langsung nih. Jalan aja nih korak jadul lor ane. Rumahnya Pak Saniman. Ya. Ngulon iku yo medhit yo. Astagfirullah. Pak Saniman. Iki yo gak gambar. Iku bensin ya tong yang bensin. Teko apa? Bensin beli. Iku tong yo, kakek bensin. Astagfirullahaladzim. Wah, lekas bensin. Bensin dia. Bensin. Bakar. Bensin bak. Iya. Aduh. Bensinnya meledos. Esek apir wah. Padang kebakaran. Kebakaran telur, memacang telur. Mentong wah. Esek mentong. Orang mentong nih. Rumahnya Pak Saniman, Selok Kebonan. Panas. Panas ya. Aku lah ya mang pak, aku ketok pak, apa aku kok buleng pak ini? Paling mau bakar tebu ini, nang rasanya terus nangan sepeda aku. Paling ngono, ono wong takon, iku daerah tebu, iku umai, iku jajal dulu anak ibu bapak dulu, urwa aku dulu cabu. Iya umai ini. Aku betul tuh kau main bukan temu lih aku. Lah yo, kok buleng temen ya lah karena tebu kan, kau ini jadi wong wong.
Meletik-meletik gini aja ya. Itu kotong itu. Lai. Wah, mari wonge omahe sampean. Wonge kan mari kobong pisan kena bensin. Pak anu man, apa? Pak Saniman iku sikile, sibure iku sing ra kelamben jebul. Sikile. Hai iki, iku sikile mantel. Sing di omahe. Iku, ha? Sing di omahe. Iya, sing di omahe. Mas sing di wetan. Iki mas sing iki. Mbok iki mas tunggale paling. Iya, mantul arek sing mancingane begini. Iya, jendol bensin iku motor cilik. Motor ndek gitu. Iya, motor ndek gepeng iku. Bensin. Nanti arek. Arek nanti. Aduh. Cuman katanya. Proses pemadaman dua rumah habis motor sudah datang motornya. Jalan-jalan, Pak. Itu biasa jalan-jalan. Jalan-jalan, kemana?
sopo iki sak iki. Tunggal iki Mang. Sing iki. Iki kulon. Bapak sane Mang dudu sing gedhe iki ta? Oh ya. Sing anggere iki nami lugu nek gitu lho. Iku sik anu yo. Sik kabur yo. Lek terus ke. Ayo. Bola kan? Hah? Bola. Ah, yo pengencer.
Kurang banyak nih, Pak? Banyak nimbul. Wah, apa yang kutakar panas, aku masih ngobong-ngobongnya, weh.